Ayo mbok tuku suri sing biasa, suri cilik apa dikesa sing ora ketok. Rambutnya gak ono, surine sak mono gedene. Aku mau nyurani rambut. Surane apa? Aku pancene bosikku akeh. Lah iya dikeramat. Ya. Mau kemana, Pak? Yang mbok sing tenang, sing anteng ngono apa-apa. Sibuk sekali di dalam rumah tangga. Saya sama sibuk iki lho mikirne apa? Ibu jangan sampai tahu persoalan sibuk saya. Betul, Pak, itu, Pak. Saya juga ikut sibuk, Pak. Aku gak tanya sibukmu. Tanya sibuknya siapa, Pak? Ki masuk kok nganton ndi, Pak? Kok tekane telat? Kantor pajak, Lah kan jebus kantor pajak sih. bayar pajak nggak mau kayak hari ini. Karena telepon. Ada, Pak. Gimana? Ini. Karena telepon ah. Saya ini. Telepon. Nah, ini apa bukan telepon? Ya telepon sini kau kono. Oh, dari sana? Iya. Tadi ada, Pak. Dari mana? Dari kantor telepon. Oh ya. Iso mah jam 7 ana sangka CV pusaka. Mm-mm. Lah sampean duwe semayan apa ya? Oh iya nang CP keris iku. PT Keris. CP keris. Oh iya. Pusaka kan keris ah. Iya, Pak. Lah ya sampean duwe semayan mbak direkture kono. Oh iya. Lah ya kok gak sampean tekani ki man takon ya tak waran lunga ngono. Gak ngono nglancang menene gak ono aku. Nang dia iki. Lho ya omah nang ndi sih? Lah ngomong-ngomong karo Jamil tok ae. Tak tuturi ya ora omong ngomong. Oke gel-gel tuli boro mare tuman. Aku kon ya apa engko? Kon ngomong karo Jamil sak ngono kae, kon tau ngomong karo aku. Lah nyene sampean gak tau ana omah. Lah mau dibatin rak kenek ah. Yo rek iki gak ono ngomong karo Jamil. Lah kon kate Lah marine gak ana maneh kejaba Jamil sing ana omah iku. Lah terus omong ngono sapa lek ambek Jamil? Betul, Pak. kon betul tok ae. Tak leleni kon dodol sapu maneh. Apa ngene? Minta sambung 467 467 Oh ya, CP Pusaka. Oh siapa, Pak? Oh Siapa, Pak? Sarina. Ya maaf terganggu. Ya. Barusan datang Tuan. Ya maaf saja. Oh ya. Bentar lagi saya kirim ya. Oh ya. 2 peti. Ya. Ayan yo kiriman apa? Kusi tak meneng wae. Telepon. Tidak minta kiriman apa-apa. Wis telepon. Ya 2 peti nanti kirim ya. Ya, mungkin datang. Ya terima kasih. Aduh gila. Aduh. Pak. Tadi ada kabar gembira, Pak. Kabar dari mana? Di stasiun Wonokromo ada spor berhenti di situ, Pak. Gimana, Pak? Ada apa? Berita apa? Berita. Tadi di stasiun Wonokromo ada spor berhenti di situ, Pak. Di Wonokromo? Iya, di stasiun. Oh iya. Tadi begini, Pak. Saya kemarin ditipu oleh seorang, Pak. Saya minta keterangan, Pak. Iya. Saya beli radio Philips. Setelah saya menerima kwitansi dan sudah saya bayar, tapi ternyata itu bukan radio Philips, Pak. Radio apa? Orang saya setelah jam 5 sore kok begini bunyinya. Ya. Katanya radio Philips kok begini. Inilah Radio Republik Indonesia, gitu, Pak. Kok bukan radio Philips?
Udah tak tunjuk. Ya itu saya beli radio Philips. Beritanya memang begitu. Oh, jadi bukan di sini radio Philips Indonesia bukan ya, Pak? Bukan. Oh, saya kira saya ditipu itu tadi. Lah kemarin sore Apa, Pak? saya di Surabaya. Ada apa, Pak? Wadah, stasiun semut. Kenapa, Pak? Banyak sepur. Wadah ambek Wonokromo mang. Iki ya apa? Ya apa iki jeng? Ujung guyu. Kok saja aneh-aneh ya biasa ngono lah wet ta. Syukur iki ngeramak kok. Maaf, Pak, saya rokokan. Ya, iki ngene lho, aku mang oleh surat Surat sama sapa? teko anakmu. Teko Jakarta. Yo ta? surat penting daripada yang penting. Lho, maksudnya kaya apa iku? Surat iku yo aku dikongkon merono ngono lho. Dikongkon sambang merono. Apa ta lara apa ta ya apa Yo nek loro kan ono surat penting maneh rak rene ya. Lah terus bae menawa kekurangan apa-apa, perusahaannya bangkrut. Lho gak mergo iku. Nek surat loro iku lek gak tertulis surat kono. Oh, pokoknya sampean niku kok cepet-cepet rono. Iya, cepet-cepet kongkon merono nang Jakarta. Ayo apa kebenaran aku melok. Lho, Aku melok merono. kono omahe sing Karena terima. aku kangen ngono lho aku. Waduh, kok sik kangen kok taranggepin kok gak apa-apa, Kak. Oh ya wis Ya, getenan. Ayo sampean Nah, saiki sing lunga aku Iya. tunggu omah. Ya ngono ya. Ya kan karo Jamil. Sudah Sibur. Bagaimana, Pak? Pada Bapak apakah jadi pergi sekarang, Pak? ya. Apakah pakai mobil yang Bel Air itu apa? Oh. Opel, Pak. Jangan. Yang mana, Pak? Yang Morris saja. Morris. Iya. Oh iya, Pak. Morris. Ya wis sampean kandhane aku ora iso. Ya ya. Belum mateng, Pak. Belum mateng Morrisnya. Ya. Kok belum ono yo motor mateng nih. Oh, tadi kan tidak ada motornya. Morris. Oh, motor Morris, merek Morris. Heeh. Oh iya ada, Pak. Lah sing durung mateng mah. Morris, Sirsat. Direktur kon bakal sirsat. Sepurannya saja, Pak. Apa sepurnya? Minta pangaksama. Bapak ini. Ya peralatan ndang disiapne kono Jamil. Kok mangkate apa nggawa kendaraan dhewe apa nunggang sepur? Jamil. Siap, Bos. Jamila. Supire, usup kongkon bon bensin yang ngarep ya. Loh, kok pakai bon? Apa ndak ada uang? Ndak bon aja nih. Ya, Terima kasih. ya. 20 20 apa? gembreng. Loh, ndak cukup Pak, ndak cukup tempatnya. Ya, 25 sama minyak rem. Uli, Iya. minyak garden. Kalau ndak ada uli Pak, Ya, kalau ndak ada uli. ya digerojok lengo gede ra kene ya. Lekas. Pak, bawa surat-surat penting ini saja, Pak ya. Ya, cukup. Ya, Pak. Somai ya. Iya iya. Bener daya warna kulungo ngono ya. Yang kok aku dhewe ta sing ana kene bek menawa ana tamu penting barang kok tak kandhak. Engko Bu Sastro nih ini. Karo Sastro ya. Bisa. Barang aku lungo ya. Tadi itu buta itu, Pak. Mana? Oh, butuh sudah. Jadi ben iku ora wayang. Noto. Ya, Bu. Sibuk. Bocah karo rasane ngatiku aku pren-pren dina kaya gak penak ngono. Tapi sajrone surat emang gak dicantumno bek menawa dhekku lara tah kekurangan biaya. Tapi ya wis redine aku gak iso melok mrono ya tak dongakno muga-muga ora ana alangan apa-apa ngono ae.
Bu pecel. Loh, Mari mangan pecel ah, kene gak iso ah. lho mboten, Pak. Ya iku niki sapa? Loh, mosok panjenengan menika panggling kalian kula putra panjenengan ta, Pak? Lho, Kula Timan. Timan. Lho, Timan. lho kok niku ya apa man? Lah kok wis gelis gerang ini kok niku. Nembe pinten wulan to, Pak? Mm-mm. Mboten kepanggih kok panjenengan panggling. Iya, aku nrimo surat. Oh, kalian Pak Subut. Wah, Tuan Muda Ngatiman. Wah, tuh, selamat berjumpa. Lah nggih ngoten to, Mas. Anu, Tuan. Aku kon njeluk tuan iku niku. Moto iwaken ta ya. Tuan besar, Tuan Muda. Ndak aku nrimo suratmu surat apa iki? Nggih, sejatosipun. Ojo dik nguyang-nguyu, ojo dik. Nek karo wong tuwa ojo dik main sandiwara. Jatosipun kula kangen, Pak, badhe wangsul Sik, pekerjaan wonten Jakarta menika kathah sanget, Pak. Iya, iya. Dados kula mboten wantun ninggalaken wong perusahaan anyar kuatos menawi bangkrut, menawi perusahaan sing wonten Jakarta menika bangkrut, kula mengke lak dipun dukani dening Iya, Bapak ta. iya, iya. Lah pramila Bapak dalem serati. Iya. Imang ibumu ya arep nderek. Tak jetop. Lho soalipun menapa to? Ya gak oleh sih, lalu kantor gak ada sing melayani. Engko nrimo telepon kono, buat telepon kene. Nrimo barang kono dibuat kene. Paling tenaga kurang. Sak ngono ah. Kirangan. Sik rapoke. Wau nite napa, Pak? Saking dalem mriku. Numpak apa sih aku? Lho, lah panjenengan kalau lak nggih nete Oh. Muris. Muris kalian. Dari kon kono durung mateng. Oh, kanjeng ingkang kala winginanipun. Nggo kendaraan dhewe. Ingkang ngeteraken dhateng stasiun. Iya, nang stasiun lah. Aku nang ngene Surabaya terus langsung nang Pasar Turi. Oh, iya. Limek. Loh, menika wau kok terlambat to, Pak? Kok terlambat gangsal menit menika wonten menapa to, Pak? Apane? Sepuripun? Jebule. Nggih. Lho, yang lere lu kertasana mogok ngono. Oh, iya. Rokok sitok ngelirik. Kudu jeruk kono rokokku kok neret-teret. Lah perlu apa? Ngaten. Iman anakku. Inggih, sampun ngertos kula menika putra panjenengan nang dalem. Ngene lho apa? Ngajeni. Ngaten lho, Pak. Heeh. Nuwun sewu Le ya, aku ngomong karo anak rokokan gak apa-apa. Mboten menapa-menapa. Panjenengan wis hobine ramane kaya ngono. Jatosipun ngaten, Pak. Iya, iya. Kenging menapa panjenengan kok dalem kirimi serat supados rawuh dhateng Jakarta. Iya, Nggih, iya. kula menika lak sampun ageng to, Pak. Iya sing ngarani kon cilik ya sapa? Terus aku kalah gede karo kono. Kon tak delok-delok pancene wis gede. Nggih. Heeh. Kula menika kepingin kados Bapak. Oh, Kepingin mboten kados saged, Bapak. Mboten saged. Kok apa kon niru bapak? Wong aku bapakmu kaya awakku ngene elek ngene. Wis ah, kon ae sing ganteng ya. Ya, aja niru kaya aku ngene ya. Mboten, Pak. Mm-mm. Ingkang kula maksud menika kepingin kados Bapak menika lho. Kalian Ibu. Oh, nang toko. Nang ndi? Nggih, jelasipun kula menika kepingin omah-omah. Lah, menika. Lah, Lah, kepingin apa? Kepingin Omah-omah. Omah. Kurang cukup apa omahmu tak gekno? Njaluk omah sing gedhe ya apa? Apa kon awak ijen omah gede-gede? Sawangane kaya nunggu gudang kok. Mboten, Pak, ingkang dalem maksud menika kula menika kepingin gadah sisian. Pilek kan. Bapak iki Apa? sisian, Pak. Apa gigian iki? Nggih sisian. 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 Terang-terangan ae li apa iki? Kepingin gadah bojo. Oh, njaluk ibar. Nggih, leres. Njaluk rabi ngono po. Ada kirim-kiriman surat. Inggih, kula menika badhe matur dhateng panjenengan piyambak menika izin sungkan. Nek karo wong tuwa dadi izin-izinan nggih, putraku mek sitok. Ya. Aku nilai njeri iki kon kok kon buasep. Apa? Yo apa katene? Nggih, anakku. Nggih, menika. Ikon aku dadi kon dadi bapak niki ya. Ten.
prayogi panjenengan. Memang subur iki Ngaten, Pak. lucu sekali subur. Sejatosipun wanita ingkang kula kajengaken menika inggih sami-sami saking Jawa Timur. Oh, teko Jawa Timur. Inggih. Heeh. Malah inggih sampun cepeng damel piyambak dados juru rawat, dados perakit. Apa sih prakit? Perakit menika sebagai pegawai rumah sakit. Aku rak bingung perkara sebagai oh sing nyambut gawe ngene masyarakat iku. Lho, rumah sakit, Pak. Lah ya sing nambah-nambani wong lara iku. Inggih, Pak. Oh, wis seru kon. Sampun, Pak. Tepang sanget. Malah kalian tiang sepuhipun kula inggih tepang. Wis Wong sepuhipun wonten mriki wis wonten gelek Jakarta. rono? Sampun. Lah wong tuane arek wedok iki, Bang. Wonten mriki. Jalan ndi? Menawi mboten lepat wonten Kapuas nomor 16. Jalan Kapuas. Nomor 16. Sacelahipun dalan tengkorak. Aku takon kono. Biasa temen nguping. Asmanipun lare estri wau Rusmiati. Tertulis Sampun. Rusmiati. Sampun denger. Lajeng kula lebetaken wonten salebetipun sanubari. Rusmiati. Menika ingkang badhenipun ingkang madu. Kon aku nang ngene rono kon menileran ya. Ya. Sedikit bicara banyak bekerja. Inggih. Putranipun Bapak Kartosamingun. Oh, iya. Dadi kon wis cocok liyane iku Sampun, Kak Pak. ya. Kula sampun sumpah menawi mboten angsal kalian Dik Rusmiati tinimbang kula gesang kula pilih pecah mawon, Pak. Lah apa sih adik njaluk mati terus ya apa anakku mek kontok le nyer. Soalipun kula sampun tresno, Pak. Tresno sanget. Temenan ya. Nggih. Lah Jalan Kapuas Nomor 16 nggih. Ya. menawi badhe tindak mriku langkung prayogi wonten Jakarta menika kathah sanget bis kota ingkang ngebut, Pak. Lah nitih kendaraanipun piyambak. Wonten kantor menika wonten kendaraan kalih, Pak Subur. Dalem. Aku njaluk tulung. Nggih. Bapak nek ning ngene Jakarta kene Nggih. ora oleh stiren dhewe soalé wis sepuh. Oh nggih, Soale nggih. Jakarta dhewe karo ning Surabaya. Prayogi mangken panjenengan boten susah wonten ngajeng. Terus kapaksa ingkang mengemudikan mangken kula kemawon. Sebab menika papan-papan rame, Pak. Nggih. Menawi wonten griya ngrika sak kersa panjenengan. Menawi wonten Jakarta menika bagian kula sampun kuatos, Pak. Tanggung slamet, Pak. Estu, Pak. Nggih, lho, Pak. Omongi pada cakrane ngradayake. Lah menika wonten kendaraan kalih, Pak. Iya. Menawi kendaraan dinas menika kula biasanipun ngagem muris ingkang saking Surabaya. Ingkang dipun aturi dening Bapak menika. Iya. Lah kula inggih sampun mundhut piyambak. Piyat menika kangge menawi medal-medal di luar dinas. Iya. Jadi dino iki aku tak rono. Inggih langkung Lah- prayogi ngasto ingkang piyat kemawon, Pak. Oh Lah- nggih, nggih. Lah kon gak melok. Mboten, Pak. Kula badhe menyelesaikan pekerjaan Iya. ingkang tertinggal wonten kantor. Lah menawi ngaten lajeng kula kalian ingkang Bapak. Inggih, Nggih, menawi langkung prayogi. ngaten sumangga. Nete fiatipun ingkang putra. Ya, Bu. Kon iki bojoku ah. Oh, ngomong karo aku cik sopane. Tau melok wayang wong ngono. Yen Saiki melok ndi? niki. Padha karo aku. Nggih, monggo lho, Pak. Panjenengan sampun nyepeng stiren lho. Iya. Pak Subur, Iya. aja nganti Bapak lho Iya. sing. Wis nggo dhuwit ya. Sampun, Pak. Sampun, Bapak. Nang dhuwit. Ya. Monggo meneh didak. Pareng. Heeh. Bapak ngelamar Sidorabi.
Surabaya ambek Jakarta iki pancen enak nggone Jakarta pancen. Lah apa lek gak penak nggone Jakarta iki? Kepingin sembarang keturutan nonton bioskop tidak. Nonton sembarang tidak. Saya ambek nggone Surabaya. Surabaya kadek duduk Surabaya kota aku biyen iki nggone tandes. Mongkane wong anak-anak iki yo ngene iki lho untunge. Masih gak ditinggali donya paribasane pokok dikeki kepinteran. Buktine saiki iso ngenakno wong tuwa. Kok saiki anak kurus miati nggone Jakarta. Sekolah biyen nutuk saiki nggone Jakarta dadi prakit. Yo eling ambek wong tuane nggone Surabaya diboyong kabeh rene. Barang nggone Jakarta kok nek ndelok bapak niku manasatine gak karu-karuan seja ambek biyen nggone desa. Jamane nggone tandes biyen klunak-klunuk penggawean yang sawah. Saiki liyane kluyuran karo maneh ngomong ae digawe-gawe. Saya jambek biyen nggone Surabaya ngomong ya wis biasa. Nyang direk saiki nek takoni nyang ndi Pak mau pergi. Aduh ya apa ngomong arek dipola-pola barang iku lho. Cek apa? Wong Jawa ya wong Jawa, ngomong arek dipola-pola barang. Apa-apaan saja. Dul. Tadi apa-apaan saja. Apa-apaan ngono ae lho. Antase wong Jawa ngomong kayan pola barang. Dulu Jawa, sekarang ya Jawa. Ya dulu Jawa, sekarang tidak Jawa. Mergo saiki wis gak patek Jawa peno. Gendeng wisan. Ngomong dipola-pola. Ngomong dipola-pola ku ndelok bodine, ndelok potongane. Wong peno kaya sambon ngono. Ngomong ada dipola-pola barang. Di sini itu banyak orang-orang dari luar negeri, tapi kalau tidak bisa bahasa, akhirnya Loh lah kok sawangannya gitu. kamu itu orang perempuan tidak tahu di tempat ini tempat apa, di sana, di sini. Kalau di sana itu memakai bahasa apa, kalau di sini itu memakai bahasa apa? Apakah bakal cacak? Ngomong bahasa Indonesia iku ndelok-ndelok Pak. Ngomong ambek wong Jakarta kene, pribumi kene kenek pernah ngomong bahasa Indonesia. Lah pernah ngomong ambek bojone wong satase padha Surabayane. Ngomong sing lugu apa ngomong cara Surabayaan rek. Supaya tidak lalak. Lalak iku lali lho. Ngomong kakean pola. Mbok ngilingi apa ben ngene desa, ngene tandes kono. Esuk tangi uput-uput nang sawah macul. Saiki denakno anak ngene Jakarta kakan pola. Lah mulanya. Apa mulanya iku? Mulane. Kok ngomong gak teges? Kok masa biasa ya peno teges ngono. Isini-sini Pak, peno ya nek ngomong ambek aku keliru gak apa-apa. Lah nek ngomong ambek tangga teparo iku, ya apa peno gak isin? Tidak. Coba belikan rokok. Rokok. Apa rokok iku? Rokok. Rokok ngono ae lho. Oh niku wis aja katik ning nglarui bahasa. Oh niku aja katik nglarui aku. Oh niku pikiran anakmu nak ya ngono. Apa anakku? Wong wedok ngono. Lah iya, sapa ngarani lanang? Oh tadine. Dadi apane wong wis pinter nyambut gawe yo genah dadi prakit. Ayo iku. Peno mangan gak mangan apa jare anak peno. Kurangane apa dadi wong tuwek kok gak pinter-pinter aku biyen. Biyen ae arek sekolah kelas 6 wis mandek kok kene ae. Gak weruh anak wedok meneh-meneh penggaweane kok pawon. Kok gak kenceng-kenceng aku ngono. Gak nyambut gawe anak peno. Bambung koyo peno ngono. Ya mulane wong tuwa iki pompong isih ana, donya brana iku kanggo golekno kepinteran anak. Sak wayah-wayah anak iku pinter dadi wong tuwa gak nyambut gawe iku ngenger anak kan elek ilak ya. Saiki peno ngomong ngono. Biyen apa dul ngomong ngono peno? Oh ya gak ngono men. Lho. Aku wedok peno men-men no. Lah aku lanang kok celuk dul no. Lah jeneng sapa? Inem kan. Lho arek iki. Sapa truk dulmu iku? Samingun. Sapa? Amingun. Sapa? Bambang Samingun. Bilani. Anak Pak Garimon ae jenenge Bambang Samingun. Ayo apa dene? Jenenge masa melok-melok ah. Alah, nek jenengku ngono lho pancene aku ngono entuk peno gak cocok.
Mosok sing wedok jenenge Sri Murtini Handayani sing lanang jeneng Samingun gak pantes. Wah, iya. Ora iso ndelok turun-turunane biyen. Iya, anjane bapakmu dodol pete biyen. Kok cilik? Alah, buktine bendina yang nggo bajong ae. Kok dadine. Nggo baceng kok apa nget peno. Lapang luru gelas. Peno Iya. Nek mbek wong tuaku. Heeh. Ya dasaran, nek wong tuaku ambek peno ono derajatan dulur-dulur aku. Embel. Lah, Derajat apa? Delokan sing ngene Gresik iku. Apa? Dadi mantri polisi. Waduh. Sing wis Sidarjo deloken. Apa? Iku dadi komandan Koramil iku. Wah, iya. Saya jabek dulur peno. Lho masih dolarku yang ngono. Dalan sing ana Surabaya. Dadi maling. Lho. Dalan sing ana Lawaru ditahan ngono kaya. Kok tak kampleng pisan kon kok. Dadi buktine. Oh, ya gak ngono. Golongane wong dhuwur-dhuwure. Jujur apa? Aneh kon niku aja atine menghina aku lho. Ah, wis malah buktine ah. Oh, tak pegat pisan kon lho. Gat. Peno wis oleh tontongan ate megat aku ya. Lho, sing megat kon niku sapa sih? Ah, buktine bongkane peno saiki ngomong sak kecap gak enak ambek aku. Nglibet ae go etan peno ya. Wah, iya. Oleh kon yo enggak nglibet ae ndek kono. Ribet nek kono. Terus Oh, kenapa? aja adekne. Ya wis gak. Malah kan biyane delok fotoku yo ngene paling. Masa anakku gendeng, Mbak. Aja kaya ngono, Mbak. Saya tak delok